elek mbek wong ora dijupuk ora. Iki sing apik sing elek dibuak jarene. Mbokno iki lombok rawit. Oh, iki lombok ijone lho. Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang dulur kabeh ya. Sing lagi makarya semangat. Iki lho bareng iki esuk-esuk iki katene nang sawah ngono lho rek. Ngapek lombok. Mergane aku wingi iki duwe walu iki. Nang jawaku tak jangan lombok ngono lho. Nek lombok tas ngapek lak suweger ah. Yo iso wake ngono iku. Aku wingi soal ditawani karo Mbak Yaya iku. Kon ngapek lombok nang sawah janjian awak dhewe iki. Ya wis ngono wae ora suwe-suwe wis kadung janjian kok ndak dinteni kono ya. Ayo saiki berangkat ya lur ya. Ayo melok yuk. Lah lur iki lho sawahe sing tak maksudno. Iki nggone lombok tok. Iki lombok rawit iki sakmono akeh. Yuk sing sebelah kono kae lombok rawit lombok abang keriting lho. Engko kate njupuk lombok ijo, lombok abang, lombok rawit lengkap engko tak jupuki kabeh. Iki lah kae ayo marani Mbak Yaya nang kono. Ayo. Mbak, kok ijenan? Ijenan. Nang ndi lho masih gak teko? Ijenan ngomah. Walah, iki lho lomboke. Heeh. Oh, lomboke jan nyenengke nek digenjangan lomboke iki walah jos tenan iki. Iki sampe sandi, Mbak? Sampe sandi nggone kono? Loh, sampe tekan kono-kono. Mbok. Kono sik tas nandur. Ancene enak lho nek tengah sawah. Lomboke iki ndedel. Woe lho, delon iki wis wayah manen ya Mbak ya iki ya. Lho wae manen lur. Ayo saiki melok ngewangi manen kok nek wis oleh digo bali masak. Nek ditutupno dhewe. Mbak tak ewangi ya. Tak ewangi ngunduh ge aku dhewe maksude. Iki Mbak Yaya sing wingi lho sing aku njoko nangka iku lho. Aku ditawani. Nek arep lombok Dek nyapek nang sawah. Lho ya ngapek aku. Ngapek sing abang-abang ngene iki. Yo engko ngapek sing temletong ngene iki dienggo jangan lombok kan enak lho sedep nek ngene iki. Lho koyo ngene. Lah iki aku njoko sak uwet wis cukup digonjangan sepanci. Lho, goglok ceblok. Alamak bengi dadak udan ya, Mbak. Oh ya. Oh, lah iki ana sing mati barang ya, Mbak ya? Oh, do angler. Oh. Lah tapi yo seneng, Mbak, nek sampeyan akeh iki yo nek sekebo yo oleh kok. Iya, wingi juga oleh sekebo. Wingi wis dijupuki. Yo patang dino seprene. Oh, alah, hari sekali. Heeh, nek lombok iki lur, ora ngenteni minggon-minggon. Patang dino, 3 dino iki wis dono sing abang-abang. Engko nek terus njukuk yo eman malah garing yo, Mbak yo. Garing kok. Lah iya. Sampean amek sak karepe ya, arek ijo arek nganu kok njumuk kae. Padahal setan juga. Iya. Lho, lur, gak saya seneng ngene iki. Aduh, delok entah. Iki 3 kebet iki urung rampung. Walah, 3 baris iki, Mbak. Heeh. Lho, delok entah lur. Peralon iki. 3 baris iki lho, lur. Peralon iki apa ki walang yo? Merono. Oleh semene iki lho. Hah? Sak baris tok lah ya lho. Oleh sakmene iki wis sortiran lor sing elek-elek mbek wong ora dijupuk ora. Tak buat. Iki sing apik sing elek dibuak jarene. Nanti kok aku guys tak lelesi. Kok wong lombok kok dibuaki. Nah, alah. Sekarang ya iki aku ora duwe lombok dadine elek ya wis gak doyan. Lah aku ora duwe lombok nduk omah tok. Maksude sing lombok gedhe gak duwe. Ya tak jupuki. Mas sangu mangan, Mbak? Sangu mangan?
Nggawa bekal. Wedang putih, wedang abang, kue. Oh, tapi ora dodol iki Mas sampean ya? Aku ora dodol. Oh, Engko nek dodol lak unduane Lombok. Jen. Ana sing Yo gak apa-apa lho, Mbak. Dodol unduanmu tak unduane engko tak gawane nang pasar. Yo. Lur, delok talu. Jan, ngono rek nek wayahe panen ngene iki. Aku biyen yo tahu nandur ngene iki, Lur, nang sawah. Yo lombok abang, yo lombok rawit. Nang Jogja biyen. Zaman kon sik cilik lah sing bam kejegur sumur iku lak ya gara-gara tak tinggal ngunduh lombok lho. Dek golek kodhok. Biyen kae tau Mbak Yaya. Oh, Kan bam kae iki tak tinggal cilikane. Tak tinggal ngunduh lombok, dek iki dulinan kodhok. Lah jawane kodhok iki dikeki banyu. Jungkel-jungkel ayo njlongop nang sumur kok ya. Lho iki sing rawit Lur, lho. Iki mangki dikon ngapik sing iki. Aku nduk mah yo ono Lur, tapi sik urung patek abang-abang wingi sing abang mari diundi Mbak Nuri wingi. Lho ngene iki matal-matal ngene iki enak. Oh, Mbak. Engko kene iki dijarah deh, kok iso abang kok. Nggo glangsing, Mbak. Nggo glangsing. Wis. Lah iki Lur sajake ngene iki kaya petani sing duwe dhewe ngono lho. Kene tak ewangi, Mbak. Oh, wis oleh setengah kebo wisan. Kene, Mbak. Halah wis, Mbak, iki lho wis akeh. Lomboke nganu kae. Aku nek lombok setan duwe nduk omah. Heeh. Wis iki wae wis sak minake. Wis iki campuran mbek sing ijo lho wis sak minake. Wis gak usah digawe apa. Menen aku entek iki njukuk maneh rene wong sero ae kok nggone kok. Wis akeh lho iki engko digenjangan lombok ya wis ora karu-karuan wetenge wisan. Haler wis teko omah, halah. Nah, diler nang kene iki lur lomboke cek ra gampang bosok. Alah, kok yo iwuh temen. Lho, ngene lho lur. Nek diler ngene iki ra gampang bosok lur. Atik seger-segere ta lho isikan. Tuwek iki lur walone lur. Iki aku kate jangan lombok. Senenganmu no? Iya. Lah iya. Wis mangan wisan areke. Yo, bam lak ngono ae lur. Nek ana sego goreng wis tobat. Ngono ae. Tugel-tugel ngene iki lur. Nah, aja gede-gede, engko ngemplok kambanen lambene. Cilik-cilik ae yo. Lah iki lho lur, jangan iki campuran iki ana walu kuning, terus ana tahu, ana tempe, yo gak lali ana kreceke rek lho. Terus karo godongso. Terus bumbu-bumbune ya wis iki kok tak sebutno kabeh yo. Iki lomboke kabeh iki engko cek pedes, terus iki barang diruwajangi, ya. Tempene dirajangi. Iki engko tempene barang ki mentahan kabeh. Tahune ya putihan ngono kuwi wae. Iki tahune dikotak-kotak lur padha dene lho. Iki mah ra tahu putih aku lur. Anake tahu kuning dadi ya gak apa-apa kuning ambek putih barengan lho padha njero ya putih. Wis tahune tak rajangi, tempene tak rajangi, sone wis tak ketok-ketok ya. Ikine barang walune ya wis tak rajangi. Saiki arek lomboke, Lur.
Lho, lombok iki super akeh. Cikno jenenge jangan lombok, dudu jangan walu. Nek jangan walune sing akeh, lomboke titik. Nek jangan lombok iki lomboke sing akeh. Ngene ya Lur ya. Suwen kok nek ambek telenan ngono niku Lur. Ngene ae enak malahan. Ono abange, ono ijone, cekno ayu Lur. Nah iki rawit iki ya dirajangi sisan Lur. Iki macam loro Lur, lombok rawit iki. Ono sing putih ngene iki ya, terus ono sing ijo ngene iki, dadi sedep. Nek cara Jogja ngene iki jenenge lombok setan. Ning nggone awake dhewe wong Jawa Timur utawa wong ndi kan lombok rawit lho. Ning ngene iki lombok setan. Biyen aku tahu Lur ngomong niku. Mbok Bandung nek ngomong iki sing apik, wis ketara lombok rawit kok muni lombok setan. Lho anjen kene iki ngene lombok setan. Aku lek muni lombok rawit bingung. Rawit setan yo sik ngono, setane sik katut. Didodole bingung ya Lah iya. rawit. Tenan aku nek tuku lombok rawit, Mbak lombok rawit ngono. Rawit niku no pundi ngono bingung. Ha lombok setan ki lho Mbak. Oh nggih ngono. Rawit setan ngarani. Lah saiki karek terakhir ndeblok bumbune. Bumbune iki Bandung guys, swimpel sak simpel-simpele ya. Bu menawa bumbune sampean bothekane wis entek bumbune sak ketemune. Mek ora apa? Brambang bawang, jahe, kemiri, lombok gede wis mari. Salam dijegurno nang laos dikepruk wis ngono ae. Kita deblok dhisik. Jahene lho, kemiri. Wis ngene tok ambek lombok ini dilebokno dhisik ngono. Dilemeki Lur ya. Sik gak grobyak-grobyak ngono kaya wong nesu. Nah. Wis Lur, bumbune wis tak deblok lembut. Nek sak lembut-lembute nek jenenge dideblok iki ora iso lembut banget Lur. Rancene beda nek blender. Nek dideblok diulek iki padha dapurane ku gembridil ngono tapi sedep. Iki saiki klopone tak parute dhisik. Nongko gurung mateng iki, Bone. Nongko iki lho sampe tak pantek iki lho, tak ncepi kayu iki lho gurung mateng. Engko nek mateng Lur, mbok sampean request apa? Jajal mumpung ngurung, ya. Request apa ngomong engko tak gawe kene aku iso. Ya. Sakarep sampean request apa? Anjane nek bubur sumsum kei iku nongko. Iya, bubur sumsum iki gawe koyo gedang goreng kae lho. Heeh, kuwi enak. Kok gedang goreng nongko? Ya nongko goreng. Koyo gedang goreng. Nongko goreng ya Lur ya, nongko goreng. Nduk terus digawe koyo gawe bubur koyo ana jenang grendul bubur apa? Ana jenang grendul ngono kae iki lho. Enak kae iki bubur sumsum jenang grendul terus kambek mutiara ngono kae lho, terus didekek nang godhong dipangan ambek suru. Wah, enak tenan kuwi. Enak iku. Heeh, enak kuwi. Tapi ancene ning ngono gawe iki jelimet men ancene men. Ruwet. Heeh. Ruwet. Ora sembodo mbek nek mangan. Mangan nyendok sak piring disok nek silang dhewe. Bumbune Lur ya digongso Lur. Sampai tuan anak lek gongso ya. Engko godhong salame ambek laos ya dilebokno. Ning iki wis rada tanek. Wis tanek to. Nek wis tanek ngene iki lombokane lho dilebokno iki lombok rawit. Terus iki ngeri tenan iki pokoke iki lombok ijone lho. Wis nang diwongseng. Jenenge jangan lombok men kok ya. Lombok nek wis alum ngene iki dikeki banyu ya Lur ya. Dikeki banyu diudak-udak saiki tahu tempene dilebokno. Tempene. Engko nek ra sedeng ya terpaksa tak suntuk nang wadah liyane. Lho.
Nek diparut ambek parutan kayu ngono ku ta, Lur. Lembut, nyuk santan iki dadi akeh. Santane dilebokno ya. Cukup. Memplek pokoknya saiki kreceke tak lebokne ya. Cek nok kemut-kemut iki gula bange. Terserah selera gula apa sembarang. Kira jangan lombok tenanan iki lho. Iki walune dijugurno sisan. Kocek nang empuk. Wis. Marem tenan iki sak wajan jangan lomboke. Entah men, ambune wis kemrenyes nang irung iki lho. Ngene iki kok mangan ambek sego tewul men. Enak. Gekno iki hawane iki lho Lur. Mendung-mendung ngono lho koyo grimis ora ngono kae lho. Lak cocok lho nek mangan pedes-pedes ngono iku. Jan temenan gembrwo bios engko. Wis Lur iki karek terakhir godhong sone. Mari ngene aku tak nang ngombe nodem dhisik engko selak mangan Lur. Alon-alon mblusukno. Wes Lor, sekarang ngenteni tanak iki lho. Halah, kebule gak adu bila iku mah iki lho. Kayune iki rada terus kudanan wingi. Iki mang ya udan maneh. Walah, kayune tambah mamel. Wes ngono ae aku tak ngombe nodem dhisik ya. Engko nek mangan cekno karek nang mak gruduk ngono bareng karo kancane. Lek ono kancane, wong jangan lombok. Iya, tapi ne ya, Mbak, aku kok mangan dhewe lan, Men. Alah Lur wis ta lah. Rapopo masih aku mangan dhewe lah. Kepiye maneh katene. Wong barang iki pedes, jangan lombok yo. Pak Bi ora doyan pedes. Sing doyan iki mek aku karo Kang Men sing doyan pedes iku. Nah, aku wis mari. Heeh, Kang Men wis ndisiki. Matek kok langsung mangan. Soalnya aku yo ngenteni rada adem titik. Wis ta Lur pokoke nek wis sedia nodem iki masih mangan apa wae iki tenang. Gak wedi lonjakan gula darah. Tapi yo ngono tetep mangan iki diatur. Gak njuk terus nek wis tenang iku terus mangane sembrono yo. Wes sampean kabeh sik eling ta gak? Ngene tuku. Wingi kok ana sing takon barang lho, nek tuku nondi ngono terus. Tukune iki nang ngene tuku official story Nodem sing ana logone mall kae lho. Nek gak ngono nang ngene apotek Jawa Timur. Nek linge Bandung ya ana. Ngono lho, wis ya. Bolak-balik tak kandhani aja lali. Tetep dijogo pola makane ya rek ya. Wis lho tak entasi Lur, nang digoreng goreng iwak. Loh iki wae Lur, digoreng ngene iki lho. Betapa enaknya. Apa barang iki iwak besetan jenenge. Tapi nek kene ngarani cakalang. Modele akeh jenenge iki. Sampeyan karo Lur, iki lho udan saiki iki. Lho ta. Aku rong madang wis udan. Wis tambah nikmat iki engko. Lah, wis kaya bunyai durung. Iki lho Lur aku tak mangan. Iki aku mangane dhewe. Yo, aku selak kate kondangan. Kondangan iki bowo ya, mangan dhisik. Eman-eman gak tak pangan wong iki kepinginanku are. Lho, segone sego tiwul. Lho, enak to? Iki. Lho, jangane koyo ngene lho. Lho, lah temenan to, Men. Tahune sing ngungkul iki mang. Lho, padahal iki rawon iki mang teko nyiduk. Nah iki wae Lur, lho mantap monggo Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Lur. Engko mesti dulure dhewe akeh sing takon. Wong katene kondangan kok mangan dhisik Bandung. Nek nang Jogja iki kondangan ki ora mangan. Yo macet nek. Tadine aku tak mangan dhisik. Iki Lur sing enak iki. Kayak keras. Enak loh. Aku
nggawa sendok mau gawe lipstikku ilang. Kok lipstikku ilang kayak apa? Kerja lur. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis lur, wis wareg yo. Wis pokoke enak temenan, nyalut seru. Pokoke sampeyan nek omahan duwe lombok-lombok ngono iku gen masak kaya aku ngono iku lur, enak. Digawe mangan sego anget-anget enak, sego tiwul yo enak. Wis pokoke sembarang enak matuk. Wis ngono wae. Aku tak selak budal bowo, selak budal kondangan, engko ditinggal kancane lur. Ya wis ngono wae dulur ya, donga dinonga wae dulur, tak dongakno nek ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atau belaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.